Ji. Mik Mas, mik. Mik es krim. Mas Agus, Piye? aku ora cedhuk. Bebekku 4 tahun setengah. 4 tahun setengah. Iya. Biyen ayu. Beh. Oh ayu. Saiki ayune ya ora kluntur, Gus. Si enom ya ya. Si enom tapi beda. Si enom. Untune metu sitok. Untune rong metu. Waduh. Oh iya, ya Allah bebek. Bebekku yang namanya Angelita. Yalah, Angelita opo? Nek bebekku jenenge Angelita, kuwi bebekku jenenge Dita. Dita. Dita Leni. Terima kasih Mbah. Mbah. Sampun jenengan panjang umur sehat selalu. Namine sinten? Bu Parti. Ini. Oh ya udah lah, aku semangatku ngene iki lho, Gus. Piye? Tiange ora tak sepuh sian, delok reyok ngarep dhewe. Loh, nom-nomane iki mbiyen cantik. Oh, ora umum. Kembang desa Niten tahun 1954. Gitu, Pak. Nggih, jenengan Bu Kelar 49, jenengan Bu Partini. Lo ya Yute. Bojone sinten jenenge? Terus. Adi Hartono. Di Hartono iki lho, Bos. Terus. Semangat seger waras. Domongi ya. Kowe ning kene kudu duwe fan. Loh, Penggemar Sinoman, penggemar wong pawon, aku ya tetep duwe. jajak. Mbak iki Sitok tok. heeh. Halah, halah. Asline biyen aku ketemu tahun 1954. Tiange oren kaya ngene iki lho. Oh, biyen ngono kuwi. Sarehne, Gus. Masa ngene iki. Aja Gus. Gus. Aja. Lah kowe lho sing marahi. Iki ibu sebagai tuan rumah, Betul. penggemare awake dhewe. Luar biasa. Awake dhewe tanpa ibu sing mangani sinoman iki ya kuwi. Tukang jangan soto, kentang mau sing jangan ibune kuwi. Oh, ora nek kentang kok. Ora wong Soto kok. Gule kae mang. gule. Wah, Niki iki mang acarane apa to ya kok meriah banget. kitanan. Oh, alah sunatan. Sunatane Dik Dek sapa? Kelvin. Boconen tok. Dek Kelvin. Heeh. Kelvin Nur Namjah Al Habib. Artine kowe roh apa ora? Nur Cahaya. Heeh. Namjah kuwi dhuwur. Heeh. Al Habib kuwi Bisa dadi ustad. oh iya. Bela kowe roh artine apa ora? Bela roh aku. B. Belo. B. Apa? Banci. Cacile kono. Lha piye to? Bocah cilik-cilik wis ngerti. Digendong iki ora gelem, Ora gelem. digendong iki ora gelem. Tak gendong ora gelem. Heeh. Geleme arep ndruwo. Ya mugi-mugi Dan luar biasa. sing Iki hajat ngono jan dalemipun Bapak anu Mbah Mas. kuwi lho. Sapa Mang? Mas. Alah kuwi lho, Yas. Alah sing tepate makmum kuwi lho. Oh alah makmum berarti imam. Alah utuh. Apa? Masjid. Majida. Wah, Bapak Majida. Bapak Matur masjid. nuwun sangat. Hmm, Lagi iki aku tanggapan ning Niten. padha. Wong penonton Niten ki masyarakate lek duwe hiburan kan tumplek-blek meriah. Heeh. Semangate kono ngene, nyapa ora tau nanggap reyo. Lah yo mbok. Lah yo semangate kaya ngene wong delok kaya ngene. Ning sayange wong kene iki anu Nyapa ada Gus? anake diumbar. Loh. Kene selain pabrik manusia dan ibu-ibu bapak-bapak juga pabrik anak. Seminggu anaknya 8. Alah apa yo enek. Ya ini baktinya namanya siapa ini? Berintik iki di sini. Sapa? Berintik rambutnya berintik. Lah ora to Yas ya. Berintik. Heeh, didongakne Yas. Didongakne kagem Dik Kelvin. Bener. Setelah hajatan kitanan ini menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, Amin. bisa mikul dhuwur pendem jero pabrik anak metune. Ya, muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa. Betul. Nggih. Termasuk ning kene kabeh sing gelem tepuk tangan guyu tak dongane utange ndang lunas. Sing gelem guyu kabeh Sing amine banter dhewe kowe utange kuwi berarti utange akeh. Sing gelem guyu ikhlas lahir batin muga-muga rezekine bar ndelok rek lancar besok barokah uripe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi Dalem. dalam Oke.
Oh iya iya iya. Oke. iya. Oh iya iya. Oke. Oke. Oke, Oh, iya, oke, iya, siap, nuwun, siap. nuwun, nuwun. Oke, oke, siap. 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 Baik, gandengan nggih. Oh iya iya. Siap Pak, jenengan Siap, bari siap, heeh. bar kula koprol jenengan nggih. Pak. Bob. Pon aman. Lah, lanjut. Nah, lanjut ya, dilanjut. Lanjut Pak. Yo.